bagus. Kembang-kembang turi diwadai trompong. Kita dua laki sering dibobodoh. Molah awan bengi duit pada mendi dijaluk ning rapi sewot limari-mari. Mama Agus ati wis curiga sampean anak apa biasane emang yen kaya kemang-mang disuguhi mangan ora gelem dipangan bengi ditawani boro-boro mareki. Mamae Apipa, Mamae Apipa, Papae Apipa. Ayo kanggo siapa? Nok leha, nok leha, nok leha, nok leha, nok leha, nok leha terus nok leha. Kanggo mamaku Sampurna Jaya sing duwe cilandak lor. Nok leha. Kanggo Papae Apipa, Mamae Apipa. Sida hajat sekeluarga. Sing gue video sopi nok leha kanggo nok leha. Nok leha anak apa biasane emang yen kaya kemang-mang disuguhi mangan ora gelem dipangan bengi ditawani boro-boro mareki. Mamaku Anom Sampurna Jaya sing di kawasan Cilandak Lor. Nok leha, nok leha, kanggo nok leha, nok leha, nok leha, nok leha, nok leha, kanggo nok leha, kanggo sing di Rama Production. Siapa teh? Mamae Dennis, Mamae Dennis, Mamae Dennis, Mamae Dennis, Mamae Dennis, Mamae Dennis terus, Mamae Dennis. Yang masih cuman bekas rapi kulesin alam besan bayi. Yang ke mamaku Anom Sampurna Jaya sini kawasan Cilandak Lor. Papai Aipa, Mamai Aipa sini hajar. Sampean anak apa biasane emang yen kaya kemang-mang disuguhi mangan ora gelem dipangan bengi ditawani boro-boro mareki. Mamaku Sampurna Jaya
sudah celanak lor. Kanggo papa Aipa, mama Aipa, sudah hajat sekeluarga. Mama Denis. Kanggo sing gue Rama Production. Siapa? Mama Elana, mama Elana, mama Elana, mama Elana terus, mama Elana.